Mungguh tumitah muhung derma nglakoni. Hey! Soleh, bagus hatine, krana mapan sri ilmune, laku thoriqoh lan makrifate, uga hakikat manjing rasane, uga hakikat manjing rasane. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi asyamil aradi, anta layani rakal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sak wetara, leren sak kemrangan ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Mengko perkara lakon Petruk dadi kiai bisa disambung sak rampunge limbukan. Oh ngono. Heeh. Ning sing luwih wigati aku kang sarta kowe ngaturke ya ta, apa perlune, apa wose awake dhewe tinimbalan marak mangarsa ana ing kene. Ngono. Heeh. Ning sadurunge omong sing akeh-akeh, heeh. Kang angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur, heeh. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widhi Wasa, heeh. Sing wis malimbarke keberkahan, ya ta? Wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan lahir kang sarta batin. Oh ngono. Heeh, mokal tanpa nikmating pangeran, Nduk. Aku kang sarta anakku Limbuk bisa sowan lek-lekan tirakatan bareng mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya ya iya. Heeh. Kok suasanane katon gayeng gumarenggeng rame gumyak. Iki mengeti adicara apa? Iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Ya kuwi mengeti adicara Des Natalis, program tahunan, acara rutin tahunan. Heeh. HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1, ya ta? SMA Negeri 1 Nganjuk kang wis mencapai umur 43 tahun. Oh ngono, 43 tahun. Heeh. 43, heeh. Angkane 4 karo 3, 4 karo 3, 4 karo 3 iki dijumplah 7. Oh 7. Heeh, muga-muga SMA Negeri 1 sak rampunge wayangan antuk pitulunganing Gusti. Oh ngono ya, Mak. Iya ya, Mak. Heeh, heeh. Iya ya ngestokake dawuhmu. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Heeh. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Kunjuk marang sapa wae. Khususan ya kuwi marang ingkang winengku kinurmatan pepunden kula, heeh, ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono, heeh, Pak Asop, Pak Asop, heeh. Kang selaku dadi kepala sekolah lan sedaya bapak ibu guru ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal. Oh ngono, heeh, sembah sungkem kula katur Pak Bu. Ngono ya, Mak. Heeh, iki dadi reuni aku dolan rene ngiras-irus paring lelipur wayangan ulang taun, ning uga aku sungkem karo bapak ibu guru merga Akbar ngrumangsani kene iki alma materku. Wah, iya. Iya ya, Mak, iya. Dadi ngrumangsani wis tak akoni no. Oh iya. Tanpa piwulange guru-guru kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk, Dalang Akbar ora iso ngedep-debok ning ngisore lampu nganggo blangkon ditonton penonton semene kae. Wah, ngono. Iya ya, Mak, iya. Heeh. SMA 1. Wiwit aku mlebu ning kene iki. Wis akeh ya ta SMA Negeri 1 ki yen kanggoku ki berkahi, berkahi. Heeh, aku mlebu SMA tahun 2016. 2016. Heeh, aku 2016 melu Festival Dalang Muda tingkat provinsi. Oh, ngono. Heeh, menang, menang. 2016. Heeh. Kuwi kelas 1, kelas 1, kelas 2 SMA tahun 2000 pira kuwi berarti? 2016 17. 17 ki melu lomba Kang Mas Mbak Yu nek ora kleru biyen. Oh ngono. Heeh, entuk nominasi Kang Mas Persahabatan. Nganti 2018 arep lulus, ya ta? Aku munggah ya kuwi mewakili Provinsi Jawa Timur, ya kuwi dalang muda tingkat nasional nganti entuk dalang mumpuni. Oh, tahun 2018. Jadi selama 3 tahun ki barokahe kebak barokah tenan. Oh iya, iya ya Mak, iya. Mergo aku ngrumangsani no, ngrumangsani piye? Bakat utawa basic, passion, iya. Para murid-murid kang ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk ki karo bapak ibu guru diajangi jembar, diajangi jembar. Dadi bukan hanya ya tahu pendidikan yang sifatnya akademis, namun pendidikan yang non akademis, basic-basic yang lain uga diajangi jembar. Oh, ngono. Kelawan SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya ya Mak, iya. Wayangan tiap tahun, program rutinan. Wah iya. Program rutinan iki wiwit aku ning kene kelas 1 wis wayangan rutin. Oh ngono. Heeh, wiwit kepala sekolahe Bu Rita Amalisa. Oh ngono. Terus diteruskan Pak Asop. Heeh. Terus iki wis purna tugas, ya toh? Arepe diganti kepala sekolah. Oh, diganti. Heeh, muga-muga tradisi sing apik, tradisi sing becik kaya ngene iki bisa diteruskan ana ing tahun-tahun berikutnya. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. SMA Negeri 1 kuwi wis pathok bangkrong tradisine tiap tahun wayangan. Oh, wayangan. Heeh. Kae mbiyen tau tahun 2016. Aku murid anyar ning kene, heeh. Rekake nyelukne artis ko Jakarta Raisa. Oh, heeh. Raisa, heeh. Ning panggah wayangan ning nyeluk Raisa, udan deres lho. Oh, udan deres. Heeh, Gedung Juang, heeh. Biyen guru kene ana sing asmane Pak Aris, guru bahasa Inggris. Mbah jek mulang ora? Oh iya, heeh. Tesih nggih. Oh tasih. Ben Pak Aris sing nganti mara ning omahku ki tenan cerita tenanan nyata iki. Ngono, heeh, mara ning omahku mergo musime rendeng meh bendina udan. Heeh, heeh. Aku wayangan pertama kali ning Smasa iki ning jero gedung. Heeh, ora udan, ora udan. Pak Aris iki mara ning omahku. Mas Akbar pripun to carane ben gak udan kados wayangan jenengan niku? Wah, aku dipadakne pawang udan cah aku. Kuwi tenan-tenan kuwi. Ning panggah udan, panggah udan. Ya ora tegese ora acarane. Nek pancen kodrate udan ya arep piye neh. Lah iya, aku kadung nggawa uyah lho kowe. Oh iya. Uyah karo apa? Karo tahu tak nggo mangan. Oh iya. Lah iya, heeh. Heeh. Wih, jan SMA 1 ki euforiane nek acara ulang tahun luar biasa, luar biasa. Heeh. Kowe aku mlebu wis Raisa. Wah, aku krungu. Biyen kanca-kancaku ya cah OSIS ngono kuwi. Wah, ini Mbak Raisa minta mandinya air ini, hotelnya bintang ini, anu mobilnya dipapak sama Alphard berapa gitu, heeh. Jajal tak padakne karo aku. Aku rokok itu ku dhewe, Nduk. Ayo, bayo, bayo. Bayo, bayo. Lah iya, Ora apa-apa, ora apa-apa aku ki. Iya. Saiki diteruske Pak Asep Burita Leren, Pak Asep. Ah, iki Pak Asep, terus iki ya wis arepe purna tugas. Oh ngono. Wah, jan ngeling-eling jaman SMA. Ah iya, aku ki jane rapati pinter wong ora tau ranking biyen. Ngono, ora tau. Ya wis nggur waton gatho sregep mlebu ngono wae. Oh ngono. Heeh. Kira-kira tanggapan bengi no dispen kuwi jam 8 wis metu sik aku. Wis metu sik wis. Nek biyen zamane kepala sekolahe Burita, Buritae kenceng-kencenge wong. Oh ngono. Burita, wis ora gelem dadi bocah, dablek sithik bocah ketok nakal sithik wis di blacklist kok uripe. Oh ngono. Burita, Burita. Ning luluhe iki ya karo Akbar Syahalam. Oh. Heeh. Aku nak tumpakanku Vespa mbiyen SMA ngono. Oh, Vespa heeh, helme bugu ngono kae. Terus Bu Rita, "Kemana itu? Siswa bolos itu." "Kulo Akbar, Bu." "Oh ya, terus keluar aja nggak apa-apa." Oh, ngono wis percaya, Nduk. Oh iya, watone percaya. Lah iya. Ya diimbangi akademis regep melbu karo prestasi ning luar akademise ya oke. Ah, kudu ngono, kudu ngono. Adat saben, heeh, adat Lupia ki wayangan SMA Negeri 1 ki diadani wulan Januari, Januari. Heeh. Ning iki dijokke ning Desember, pamriya merga iki ya purna tugase Pak Asop ben menangi wayangan neh. Oh, ngono. Heeh. Iya luar biasa, luar biasa. Dadi iki 2023 iki wayangan ping pindho biasane Januari, Januari, Januari iki wingi Januari iki Desember. Oh, ngono dijokne, ora masalah, ora masalah. Iya luar biasa, luar biasa. Mula ana ing wayangan wulan Januari kepungkur, wayangan SMA 1 ulang tahun ke-42 biyen. Heeh, aku ning season limbukan ngene iki, aku ya ngomong, omong piye? Aku biyen kan isih kuliah semester akhir, wis arepe lulus. Heeh, aku omong ning limbukan. "Bapak Ibu guru, kula nyuwun cekelen omongane Akbar Syahalam." Omongane Akbar Syahalam. Heeh, aku nek wayangan ning semasa kene meneh tahun ngarep kok urung entuk gelar SSN, kula suwek rai kula. Oh, ngono. Heeh. Nyatane iki wong lanang iki sing cekel tembunge. Oh, ngono. Lati pakarti nyawiji. Heeh. Nyatane wayangan ning kene neh wis entuk gelar SSN. Apa kuwi? Sarjana Saitonirojim. Woi. Sarjana seni IPK 390 ora elok kowe. Iya. Sombong dulu dong, Bos. Iya, heeh, Luar biasa. Heeh, 40 tahun renek, Nduk. Oh iya, Iya, luar biasa. Ah, mula iki awake dhewe melu paring lelipur. SMA 1 3 tahun, kuliah 4 tahun wis dilewati. Heeh, wis kari ngembangke usaha-usaha. Heeh. Wayangan-wayangan, heeh. Candak gawean sing maton, heeh. Iya, candak gawean sing maton, nek wis entuk gawean terus rabi. Aja kesusu rabi sik ora, Cuk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Heeh. Rabi ki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Heeh. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Heeh. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 kene. Heeh. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Jer nyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tuwa nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah, awan dienggo bengi, bengi dienggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Heeh. Mergo wong tuwa urip ning alam donya iki kuat duwe kewajiban werna telu manut agama Islam. Apa kuwi? Siji, jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Heeh. Jenenge kudu apik. Heeh. Kaya aku Akbar, ya toh. Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Heeh. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Heeh. Jenengne anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa apa enek? Jenenge elek. Elek. Terus guri omah sapa? Bu Endang. Ono, heeh. Bu Endang kae anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati wae apik. Oh, ngono. Ora apik, ora apik.